kamu nyapung. Ketoke awake ra padhe seger iki. Ora ana kringete anyep metu ngene iki. Iya, Pak ya. Monggo. Karo Mbak Lina Katulistiwa ingkang rada grogi nggih, Pak. Monggo Pak Lin Mas. Mingkar mingkuring ukura akarana karanan marati Sugeng dalu kagem Mas Yanto dan Rena Recang saking Kanjilan sing duwe wilayah. Luar biasa, yang kagungan dalam. Si saiki ngopo to Mas? Presidene doleh sangu sampean mau oleh apa ora? Apa Mas? Duh, wis oleh DP saka Pak Mat. Apa yo? Lah aku lho keri dhewe, gak entuk. Oh, durung diaturi. Ya wis aja kuwatir, wis dipikirno. Nek ora engko njaluk Mas Sigit. Ya Mas. Paringi. Emak aku yo ngoyok njaluk ah. Ki mau mahriban apa ora? Ora. Wah, iki apa? Masalahnya ora mahriban. Mangga. Dimatang para tamu, sugeng lawi didaharan. Mugi dados remening penggalih kagem para tamu.
Sugeng Makarya katur dumateng kanca-kanca Sinoman Sinowati. Lanang wedok. Selamat bertugas. Yuk, ya. Matur suwun imbang ana katresnan.